Sawi oleh ku ngenteni ngono tak enteni no gandul iki. Jaman saiki jaman wis canggih, enom tuwa dolanan HP. Rong atus ngene iki wisan. Sak jerotan iki. Penggaweane lancar, penggaweane sukses. Oleh konco akeh ya perkara HP sampai bojone digondol wong ya perkara HP kemana kandhane mulane HP ngono aja disalahgunakne kalem-kalem stres ngene kok kate gak nyang. Kena dibayar mekar menesuk are. Nah, syariah wis ngenteni ning omah. Ayo. 700 wisan. Blek petung uang nek bojomu ndablek. Cepetno lawang kandhane kok. Suwen. Pinara kang sekeca monggo mirengaken kidungan. Kula sugih gorong tamtu dolor peno mati iku wis mesti urip ning alam donya ayo sing ati Toto lan titi mas ayo padha dinggoni watak drengkilan srei ayo urip ning alam donya cak iku sepiro lawase tak ibaratno wong mlaku cuma tukar lan padu Gus iku wis ora jamane kalawan menang padha ruhuhu nek rukun Islam jangkepe ana 5 siji lan sijine aja sampe peno lalemu aja nganti mbak pisan-pisan peno tinggalno merga iku ngono perintahe sing kuwasa rukun sing nomor 1 maca sahadat janji nek Gustine 1 nabine Muhammad rukun sing nomor 2
lakonono salat limang wektu aja sampak telat rukun sing nomor 3 dulur wong muslim awe zakat tumrape bangsane sing uripe mlarat iku ngono kabeh cak dalane wong mertobat besok kenek kanggo sangu ning alam akhirat rukun sing nomor 4 nglakoni poso sakjroning ulan Ramadan 30 dina iku ngono kabeh dulur dalane wong nglebur dosa besok peno nek wis mati insyaallah isok munggah swarga rukun sing nomor 5 umat muslim ibadah haji ning Mekah Madinah tanah sing suci masyarakat leran wetan kene ae insyaallah isok nglakoni besok supaya gangsar anggone golek rejeki Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Gusti kula nyuwun keselamatan donya dumugeng akhirat tinebihna siksa neraka amin amin ya rabbal alamin. Hop wis dalu iki selimo emang sapira ku coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat zamane dan hop ngene iki sini sing iki Tuban lho iki Tuban itu daerah Tayub seni no Tuban iki yo bagus terus kita teko adu-adu teko Jombang ditekakno rene kok trimo jogetan kayak ngono iki. Lah krungu kon nyanyi aku yang langsung mlebu joget. Gorong wayahe metu, Dek. Aku sik. Durung. Gorong. Oh, kau. Kono. Mojok sik. Gorong wayahe metu kesusu metu. Ku coba melempar manggis ku lempar janda ku dapat. Bob kok nggo kuno kene lho burung wayahe metu kuno ketok wong kuno meneng salane jamane jan wong tuwa rapi perawan tak sodok gak moncrot ini. Lah aku kadune dhuwur lho, lah kok nyanyi apa gak tak jogeti. Mamula. Mosok mangan dadar jagung wak pelasane darah tinggimu kumat. Kowe ku gerong wae metu, nuk mburi mang lak wis diomongi karo sutradara sih. Wis. Lawake bengi iki khusus ndek Leran Wetan. Sing ganteng sik metu. Sing ganteng metu dhisik, sing elek-elek mburi. Wis ngomong lho sutradara mang. Aku iki termasuk ganteng. Ngene iki ganteng. Lho takokno masyarakat kene sapa sih gak ngerti aku. Kowe ku temen ta kowe. Lho remeno. Tak takokno wong-wong nek jawabane keliru
Aja kuwirangan aja isin lho ya. Ya sing isin jelas awakmu. Oh, hari iki menteng kelek. Pak, Bu, niki jujur mawon sing banter nggih. Cak Demo niki ganteng no pelek. Krungu tak gak kupingmu. Isin awakmu jelas e. Kok ngeyel. Banter kaya ngono lho, Mas. Sing kene iki. Dijawab sing jujur bloko suto mawon bares kures, gak usah ditutup-tutupi. Cak Demo ganteng no pelek. Krungu dobokmu. Gantenge kaya ngono kok elek-elekno. Ancen iki karo iki bolomu. Ya terus. Boloku iki kene lho. Lho, boloku kabeh wong leran wetan. Takono. Nyuwun tolong nggih. Menjawab kula ganteng apa elek? Nah, iko. Ayo bosok tagak iko. Arek nom-nom iku lho. Iko sing ngerti-ngerti HP iko. Ayo. Makasih. Lho. Lah wong kompak iki eleki. Nyatane koyo ngono jawabane arek-arek ngono. Pancene mbok kandhani kecore Ya kok. ora. Bukti lan nyatane, Mas. Apane? Aja sini-sini ta. Wong bocah gantenge kaya ngene kok. Ditekakno teko Jombang rene menampilkan yang terbaik. Karo panitia emang sak sore luar biasa. Luar biasa. Opo ae gak ditokno. Lho iya. Panitia kowe buta mangan langsung brul teko. Kula akoni panitia panjen jempol. Yo iya sih. Cekatan. Sigrak. Terengginas. Cepet. Rombongan teko Jombang teko duk. Monggo nedha rumiyin. Prasmanan ning bali desa. Mbok. Prasmanan bareng. Anjane panitia cekatan Terengginas ya. Iya wong Pak Muji dan kawan-kawan. Sego kok njukuk dhewe, sego durung tak poluk ditarik panitia maneh. Dadi aku mangan karo ubur-uburan karo panitia. Cekatan cepet ya ora kaya ngono. Iku mang karepe diganti sing nyar sing luwih apik ngono karepe. Apik apane ya wis iku. Pasugatan ya apa Banyumili? Balai desane apik. Pasugatane Banyumili. Balai desane apik. Ya iya sih. Ning ana kurange situk. Ki aja ngawur ya. Lho iki tetep tak nggo pesan. Kok iso nek kurangi situk panitia iki? Sumben lek warase ditekakno neh. Iku wis dibangun anyar. Apa kekurangane apa? Panitia iki kekurangane apa? Anggotae swidak luwih. Iya. Balai desa ning kono. Heeh. Dadi lek kebelet nguyuh lerenmu bengi lapangan ngono. Aku wis tek katok situk. Ya paling ndak iku disiapi apa kamar mandi dadakan situk. Karepe ku cekne luwe proper, luwe apik didelek kono. Apik apane kene karo kebelet. Hah? Kono mau enek pikep to. Ya iku motor arek-arek. Kene kan ruwame wong. Melayu nang pikep. Iya. Kuwi hidup-hidup jedinge adoh. Ya lanang kok. Nguyuh mburi pikep aku. Ora apa-apa lanang Mas yo nguyuh sanggon-gon gak apa-apa. Apane ora apa-apa lagi ngene pikepe mlaku aku yo melok mlaku ya. Ih. Nek kata gak isin piye saya ngono iki. Ya paling gak karo Pak Budi iki dicepaki jeding tambahan. Tapi wis kinerjanya luar biasa. Luar biasa. Bapak petinggi Pak Budi Utomo luar biasa, Mas. Sinergi. Mulai teko jajaran pemerintahan mulai Pak Petinggi, mudhun sampai Pak Kami Tua, Pak Mudin, Pak Bayan, RT, RW luar biasa. Kinerja untuk Leran Wetan terbukti. Apane Kami Tua ora enek blas ini kok. Sing teko yo iku ae heran aku. Panitia wakil lho, Mang. Lek Pak Mudin ora usah diomong, ora masalah ora teko. Pak Suyono. Wong ket sore nyanyi karo aku kok. Nyanyi nanti. Ning gandul. Ih. Wah nek Mudin kok ning gandul ora mungkin. Lah emang enek. Mungkin. Enek kabar. Piye? Pak enek wargane mati situ. Sik nutukno sak lagu kas jare. Ya ora enek kok iso kaya ngono lho. Rencanane mudine aku ae. Apa iso kowe? Lho apa sing gak iso aku? Jeneng nek Demo ya sing iki. Asma iku Kinarya Japa. Maksudnya membawa arti. Iya. Contohnya kayak aku Anjar an iki anak. Anjar iku insyaallah oleh ganjarane pangeran. Apik. Jeneng iku ngono. Demo. De iku iki. De iki. Mo iku telek. Demo iku iki telek ya iki. Apa? Ngono kok.
Ndek iku iki mo telek dadi Berarti awakmu iku iki telek. iya Makasih. atung Pak Budi Utomo ya asma Kinarya Japa. bonceki Dari dua lho lek perkara ngonceki Pak Budi ya iso aku. aja gemen-gemen lho ya Lu temenan. kowe nek breset mulai gak dibayari kowe Lho, Pak Budi karo aku iku wis misanan. Kowe lak ora ngerti sih. jangkrik Aku mbok kabari tanggapan ning ndi? leran wetan Ning gene Leran Wetan, ning gene Palang. Walah. Lurahe sapa? Pak Budi Utomo. Wah, misanan karo aku jelasi ngono aku lho. mosok mo Sumpah iki lho. awakmu mbek Pak Budi iki Misanan. keluarga Ora. lho lah awakmu misanan iki gak pernah dulur Ya misan iki mau lho petuk. misanan niku misan niku Lah kayak pisan iki mang petuk. lah nek pindho Pinduan, lah nek telu telonan. lah nek papatan kowe apa Wong aku karo Pak Budi kanca. Ro artine Pak Budi Utomo Pak Budi Utomo dari dua suku kata. apa iku Budi heeh artinya budi pekertine patut dicontoh. heeh Utomo tanggung jawabe ndisikno urusan masyarakat ketimbang urusane pribadi. kok kowe kok pinter Lho apot-apote golek saweran neng aku Masa jomblo Le, pelawak dagelan wong seni pantang membicarakan uang di dhuwur panggung. Lho, Finansial gak boleh, Mas. aku ora tau mikir Sing penting bakune awak dhewe budal teko Jombang bismillah niat golek pas seduluran ning kene. pas seduluran lah sing bayar mekarku sesuk sapa? Sesuk wae tagihan penak elek ngomong seduluran sesuk sing bayar mekarku sapa? Kayak aku ambek ketuae dipisah pisuwi ya tambah. Iya, tapi nomor siji ku panggah dulur, ngono lho. Mo. Masalah duit iku sekian sing penting dulur. Tetep apa duwe aku timbang dulur. Kok iso lho? Walah duwe saiki dulur diutangi kuwi akeh. Mosok Mesti alasane ono airan. menghibur, Ngipun nyanyi. wong penontonnya ya akeh. Nyanyi ku aja kok nyanyi sing ecek-ecek biasa aja. Sing membawa arti. Membawa arti. Nyanyi apa kowe? Aku iki lho lagune Opik Sing ya apa? sing Tombo Ati. Ayo tambah ati. Opik. Yo, kene Tuban iki kota wali. Heeh. Religi. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Nyanyi to nyanyi ngomong? Lho ngawali sesuatu kene kota Sunan lho. Heeh. Mengawali sesuatu diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Oh iya bener. Masuk akal ya. Ayo. Gak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya wis lho. Lah kok cah omong? Mang ya wis. Malah medhot bismillahku. Dolan balen. Bismillahirrahmanirrahim. Sing lagune ngene lho. Piye? Re ram. Terus. Re ram. Sik. Hop. Piye? Awakmu mang jare nyanyi lagu apa? Tombo Ati, Lagune sapa? Opik. Sik ya apa? Wah iki dublek. Sik ya apa? Barenono. Baleni ae. Kok koyoke ana sing Bismillahirrahmanirrahim. roh. Re ram. Ra. Iku ngono lagune Rita Sugiarto. Lah ya Rita Sugiarto aku nyanyi karo Opik. Alah, Piye to lagune? lagune Opik sing ngene iki lho. Ra re ra. Oh iya. Bisa tegak. Bisa. Saya coba. Ra. Ya, apa musik itu ya? Ya. Aku sing mlebu lagune. Ya. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Ra re Bisa. Asik.
re ra re ra. Loro Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re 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 ra. rare rare. Reketen aku. Nesuwan iku kok. Nyanyi ku kapal mbok anter rare rare rae. Aku kadung seneng iki mau lho introe lho enak. Intro pisan ae aku lagu mlebu nyanyi ngono lho. Awakmu sing ngitungi. Oke. Ra re ra re ra. Bismillahirrahmanirrahim. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re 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 ra. Duet. Loro ati iku 5 perkarane. Gawe dhewe deh. Ayo nomor 1. Ayo. Lah kok mbok sauti. Lho jaremu kaya tombo ati tapi kowe nggih dhewe. Oh iya wis wis. Ya apa emang? Nggih nomor 1 ya. Iya. Loro ati Loro ati. iku 5 perkarane. Nomor 1. Andelok tangga kalunge gedhi. Aduh. Nomor 2. Diselingkuhi bojo. Aduh. Nomor 3. Sing lanang elek, sing wedok ayu. Nomor 4. Duwe entek bojo minggat. Oh iya. Nomor 5. Adunya entek dientekno rondo. Alah. Apa? Kok nyatane ngono kok. Serekalan tok gak aku. Wah nyanyi njaluk tombo ati yo. Tak Nyanyi. ganti loro ati ku. Tapi sing berbobot sing enek artine karo Mas. Iku Mas. Assalamualaikum. Iki gurung mari. Hei, jeng. Iki lagi assalamualaikum wis minggat. Iki gurung mari tekone sing gendeng. Ayo. Bener koyo bandar dadu jare. Jangkrik. Oh tak ganteng-ganteng kok kaya bandar dadu. Kaya roh lho wong-wong. Ya terima kasih atas pendaduanmu. Aduh. Ayo bolo kabeh ngono-ngono iku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Heeh. Anjar. Anjing. Aduh, awet ganteng. Yo, yo. Awetmu. Tetep saya nduwe iki. Suaramu tak rungokno Ya, teko apa, ya? jero. Heeh. Jang. Ya, Rupane apa? ganteng. Iya, iya. Suarane penak. Hmm. Suaramu teko jero tak rungokno ringi-ringi Eh? kaya kucing lara untune. Tak sodok lho. Demong. Hei. Wah, itu demong. Sopo nyeluk awakmu? Lho, lah muni cangkeme iki, Mang. Selamat. Ya apa? Awakmu kangen gak? Yo iya sih suwe ra tau ketemu kok iso. Iso jenenge kanca. Nah, Suwi kak. Lho ngene iki lho marakno. apa iki? Elekmu iki nang kene iki jar. Elek lah. Modelmu kaya wong sombong lho. Mangan enak bareng gak iso. Perlu nek salaman karo kanca kok iso diambu kanca ngono. Terus. Apa? Mambu soto. Oh iya mari man soto aku. Mari mangan soto. Mari mana ya iso. Rupane Ora. ganteng kok koproh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Demok. Lho komproh ambeane ganteng-ganteng kok kopo. Lah, Lali ra iso mlebu. Iki lho delok aku lho. selamat Adik. Ah. Iki. Apa? Mambu Rumah bu apa kan? batang. Kon niku. Meneh maneh ki nek mangan batang isuwa ta. Nah. Isuwa. Pejawa Pamer kancane. kanca, pamer kanca. Iki lho aku hobiku mangan batang ngono to maksud. Ngene lho Pak Langgeng. Piye? Sing tak pangan mang ndase tok asli. Mas Kok mangan batang iki lho. Mas yo ndas nek batang yo mambu mo. Mbah iki ngomongane gregetno ya wong iki. Nyatane ambune ngono. Nek gak kenyataan yo gak ngarep. Lah,
jeneng wong-wong gak padha ae. Masih, iki. Kanca dilem apik ya dilem apik. Ah. Dilokne perlune apa? Cek padha apike ngono lho. Iki. Lho ya ngene maneh. Mosok soto mung gurung ilang. Ya Allah. Fanta iki mung apa Fantamu? Kok ero anu? Mambune iki lho jakoso. Heeh Fanta, aku mari mangan soto mang tak ombeni Fanta. Fanta. Perlune cene semangat ngono lho, pirang-pirang dina tanggapan. Wis nang kene cene gak semangat. gelem ngekeki. Wah, gak enak. Amer kanca. Demo ganteng. Ganteng aku. Lah lak tenan. Piye? Peceren iki. Mosok cer. Iya iki. Titik lho padahal mau. Wong kok ngombe peceran lho gak kurang-kurang ngombe kok. Nih, aja mbok delok pecerene jare. Nah, iki. Barangkali peceren itu bisa bermanfaat. Saiki delok akeh wong sing terapi teko peceren. Lho, Nggih. Sapa ngerti awakmu ngombe peceren iso waras. waras. Waras gak bengor iya. Wong ngombe peceran waras. Nesu. Suaramu penak. Heeh. Apa maneh iki mbok. Ya apa? Sian, kon ro buke Suntari. Bu Suntari ki duwe wedhus. Lho kate manak ro suaramu lho, cempene mlebu maneh. Aduh. Bu sapa? Bu Suntari. Buyar tanggapan tak odote kok. Lho, Ana wong wedhus kok kate metu kok mlebu neh lho. Nyuwara, nuwun sewu. ya apa? Nuwun sewu. Heeh. Nyanyi Mas ya, nyanyi. Penyanyi ku isone kondang, isone terkenal karena teko nama. Oh iya iya. Lho. Heeh. Jeneng Janji Ganjil mesti terkenal. Sampai kayak ngono. Pengen roh Saya contohnya Roma Irama. ganjil. Terkenal kan? Terkenal ya. Elvi Sukesi. Oh iya, terkenal ya. Lho, wong penyanyi kok jenenge Ndemo. Mek loro Ndemo. Gak terkenal Ya ora. banget. Penyanyi, iya ora? Ya ya. Lho, Ya ya. Rita Sugi, Yarto. ya ora? Ya. Iku ya terkenal. Jenengku ku asine 5. Tahu jenengmu sapa? Ginanjar. Apa? Ginanjar. Insyaallah iso terkenal mergo Kok iso? telu. Ginanjar. Oh ganjil. Lho. Oh iya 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 iya. Iya, ora? Terkenal iku kok. Kandhane kok. Jenengku kasine 5. Sik. Sapa sing tak paling terkenal sapa? Heh? Didi Kempot. Ayo, piro? Papat. Piro? Papat. Didi Kempot. Didi Kempot. kok terkenal. Yo. Nah, sing salah nyeluke. Piye? Ayo 5 to goblok ngono. Kok iso? Le, Mas Didi Kempot. Oh iya mo. 5 itu mo. Ganjil iki. Terkenal to? Terkenal. Mas Didi Didi Kempot. Kempot. Iya iya. Bener. 5 mo. Inul Daratista. Inul Daratista. Cek, Oh, 6 genep. Inul Daratista. Genep ayo. Genep ya? Genep iku. Kok terkenal? Leh, nyeluke goblok kok. Piye? Asline ya ganjil. Lah kok iso? to? Napa? Mbak Inul Daratista. Lho pitu. Iya mo, itu mo. Ganjil iku. Iya toh? Terkenal. Nyelukmu salah. Oh, berarti Cak Nan niku loro sok terkenal aku ro. Lah apa? Nyeluke. Piye? Mas Cak Nan. Wong wis emas kok dikai. Wis gak usah cak. Lah apane wong iki dipaksa karo celukane ngarep. Tambahin mbak. Mas yakmu mbake tak ngono. Genep langgeng. Langgeng di Ah, loro. salah. Langgeng lho. Ah, jenengmu salah. Lah kok iso? salah. Lah apa? Aku tak ganjil. Kok iso kanjil? Oh, langgeng. Oh iya. Ganjil mo iku 3 mo. Telu kan? Ya. Oh, langgeng. As. Pokok tambahi oh. Iya. Sing penting ganjil ya wis. Aku yo ganjil asine. Sapa? Sopo? Ndemo oh deh. Apa demo kok odeh. Bapak Nyanyi. nyanyi. Bisa ta ke? Sak pinter Mas. Oh. Iso nyanyi yo cipraine koyo cebok kematian kok iso nyanyi. Kok jangan nyak lho ke. Dhuwur gak teko ya. Oh. Kau. Dek gila. Ya apa? Ya apa? Kau. Tak kandhane ojo nyanyi sing nada dukur. Asam murati lak dukur sih.
Kau bagaikan penake suaraku. Alah. Nyanyi dilem dhewe. Sapa ngenteni penonton ya kesuwen. Terus Kau bagaikan rahwana mencuri dek ning ditogus kok wingan. Lah apa lho penyanyi kok delok wong riwari-riwi lho. tukang syuting ya bagus. Mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri Rama. Enak. Musrik Musik. muncul Terus muncul. muntil Ah, musik. Oh iya Lho iku mang. Musik bener musik. rock kan ya. Rock. 1 2 3 4 say. Yo. Ayo. Banterno pisan malah ngomong. iki lho nyanyi rock nyanyine gak ndase kancane mencelat iya. Lah iya. Oke. 1 2 3 4 say. Hey. Hey. Yeah yeah yeah. Ah. Yeah yeah yeah. Hey. Yeah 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 yeah. Kursi belaminan biru Asik. dicat kursi belaminan biru dicat kursi belaminan biru Dicet. Oh nyanyi kok Susi pelaminan biru dicet. Le, kursi isone biru diapakne? Dicet. Dicet. Tak kakek cocot kowe. Iya cocotku iki mbangel aturane. Dunia bulbul nehi bulbul. Oh, India. India ngono lho. Kowe kayak India. Gaya dunia bulbul. Oh. Enak. Gaya Gaya. gaya dunia bulbul. Asik. La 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 la. Enak. Entah lata dunia mi falai India mau. Temta lata dunia di sana Oke. Germi falai Kecandol pager suwek katok Lagu apa iki? Ketana Oh. ketana Ketana ger Mbah Duh. Wah iki lagu apa? Lagu diater ger. India mau. India domoh kowe ku. wis ta Gus mbok teko ndelok ngono ae. Hati ya. Iya kok diater ger ku apa? Anek cak langgeng areke pinter. Aku. Ger kepana ger. Ger kepana ger. Ger kepana ger. Cak Anjar numpak helikopter. Oke. Asik. Ger ketana ger. Oke, Bro. Ya. Ger ketana ger. Oke. Ger ketana ger.
Ayo lapo? Lapo? Enak. Kok nyetop-nyetop lapo? Enak. Kae enake kenapa? Ini ngomong apa? Cak langgeng ngareke pinter. Kono? Numpak helikopter. Lah kok turu ngiler? Sing penting kan Kok ngiler. Ngiler iku tak mau nyusu ya. Iki padha mbek alternatif. Racun di dalam tubuh keluar semua. Nah, Racun dalam tubuh. keluar. Semua. Berarti tak sak keluarga tak kok ngiler kabeh kan. Akhir reketan Hey! akhir. Asik. Kereketan akhir. Kereketan akhir. Cak langgeng numpak helikopter. Oke. Ger ke tanah ger. Ger ke tanah ger. Ger ke tanah ger. Cak Anjar anake Sinder. Apa iki? Ger ke tanah ger. Ger ke tanah ger. Ger ke tanah ger. Aca andemo Dirubung laler. Ayo mau. Ger ke tanah. Apa sih mau? kancamu dhewe mbok patang-patangno. Kan iku rep. Laler iku ngubeng batang. Goblok kan? Goblok kan? Goblok. Justru laler saiki iki digalakne. Itu obat terapi. Suatu contoh. Mlebu pasar plek, Plek. bojomu golek iwak. Golek iwak sing dirubung laler. Berarti seger. Gak diformalin goblok. Tapi nek iwak sing iwak pitik umpamane. iya. Rawesi gak dirubung laler. Berarti ku iwak pitik formalinan. Nah, Iku iwak lek lek dirubung laler batang. Oh, ono enak-enak ngene dipano batang suwan iku apa? Agar reketan. Wis enak mau. Reketan. Asik. Oh. Aja langgeng koyok my giver. Ger ke tanah ger. Ger ke tanah ger. Ger ke tanah ger. Cak Anjar anake dokter. Apa maneh? Ger ke tanah ger. Ger ke tanah ger. Oke. Ger ke tanah ger. Aca andemo. Matane kiyer. Lho. Kok kene perlawanan belas. Wis lumpuhno sing elerek kekno aku kabeh. Penesuan. Gampang garat. Wong loro apik-apik tiba gan apik belas ya. Nesu ta. Nesu. Ya sing ngene iki nuwun sewu lho ya. Ora kaku ngenyek gal. Bahkan awakmu juga. Ya apa? Uangku nek danem rendah gampang nesunan. Ya sekali nunggu. Sebabnya apa kok gampang nesunan? Gak tau nyekel dhuwit. Nah, Nyekel dhuwit paling ya ngepres. Metu ge tuku bakso sak mangkok teh sak gelas, mulih wis leles si duwike bojone. Ora nyek lho iki. yes ngono. Ngremehno aku kira takok Lin Mas kene. Piye? Sing ngerti aku. Aku tuku rokok ku ndek kene gak tuku. Terus? Tuku sing adoh. Terus? Tuku rokok bleng. Terus? Ojeke tak kei jet. Hah. Mlebu balik maneh. Tak jalukne. Wah, lah lecet kowe. Iya ta. Lah kan tekan duit aku. Iya ta. Nek ngomong piye? Iya apa ora? Dijaluk eneh. Iya apa ora? Iya. Ale padha ae Mas awakmu ya ngono, Jer. Ya paling enggak ku ya kancane sing susah ya utang ngono. Lah. Utang ngono ta. Petuk iki ping 21 ya mesti sambat utang ping 21. Gak melok pisan awakmu. Delokane ketok iki. Kate melok-melok ndelok pucete rai iki ya gak gablek dhuwit pisan iki. Nuwun sewu lho, ora ngenyek ora. delok- Kenyataan. Nek delok gambare wis kebulet ngono ya wis. Nuwun Kudu sewu. utang ae. Ora kok nganu gak. Awakmu sugeng dalu. Iki nguat-nguatne kok. Asline dompetmu iki tipise ya amit-amit. Sing gare tipis iku setorane. Ya padha ae masuk aja guyu-guyu. Kowe Senengen ngene mbok guyu. kowe apa duit akeh? Amar apa iki? Aku apa utang? Ah. Utang. Gusti Pangeran nuwun sewu lho ya. Mau Nuwun sewu. aku jalukno pisan. Lah, lak tenan to? Iya to? Iya. Awakmu nganggur gak wis 17 tahun iki to? Lho, Ning perapatan ngene iki. Isin-isine nganggur kok 17 tahun. awakmu lho seneni. Iki lho, Kira delok niki lho. pira? 18.
Muka cek Apa jul setahun? Malah kok akeh men. Kate utang. Utang kok modal usaha. Rene ranjal tak lumpukne rene. Ya nuwun sewu ya. Ya apa? Awakmu nek utang karo aku terus terang aku ngesakno, Dik. Lho ngono lho. Aku sing ngomong kudu. Ora kok ngesakno awakmu apa sih mbok nuwun sewu lho. Piye? Awakmu utang aku ki terus sing mbok ge nyaur ki apa? Iki ya mumet ae. Sing mbok ge nyaur. Iki lho. Apa? Mumet ae karepe dhewe. Apa aku ngetut ini? Umik ya mbok seneni. Iya, Pra. Iya. Halo. Lho, Iya lho. utang piro? Utang piro? Ya 500. 500 apa? 1000. Aduh, Dik. Ojo kok 500 Ku modal usaha lho. Awakmu 10.000 ki lho 2 wulan durung mesti mbok balekne lho. Ah 500.000 tambah duit apa? 1000 ngono. 1.000. 1000. Heeh, 1000. Kok 500 gede ngambe aku. Ya 1 juta. Hah? Eling kowe tembangan. Zaman maju, utang duit nyaur padu. Loh. Ditagih semoyo gawe nesune sing nagih. Terus Titenono wong utang marake molo. Lho, iki pucung. Sopo sing mbok kei iki lho apa, Dik? Dik, nuwun sewu lho, ora ngenyek timbang kowe utang palang tak kei. Wah, matur suwun lho. Matur suwun ki nek ngono. Suwun ya. Heeh. Ane nek dulur tuwek Seneng yo aku ngerti. dikocok. Mergo dosa ki enek loro maceme. Apa? Siji wong nguyuh ora cewek, telu Ya. wong utang ora nyaur. Nek awakmu tak kei gak iso nyaur, awakmu kuat ta besok tagihane ning akhirat kono. Iya ora kuat. Palang tak kei, Dik. Matur Matur suwun. suwun. Palang tak kei. Matur suwun. Wis ora usah matur suwun. Aku ki wis biasa, iki wis biasa. Iya. Wis biasa. Potongane bater dadu ayo. Lha kadang-kadang iki aku mudhun duit tak sebar ngene wong-wong kok. Iya. Wis biasa. Tapi kuwi nek biasa. Eh. Bengi iki gak patek biasa. Dadi gak dumbo. Yo ora no. Kuwas arep-arep ae wong e. Oleh menyunggungno sundolan. Ya. Iya. Ya, Ma. 100. 100 iki. Wah. Ya. 100. 100. Oh, jek nek ngono jek padha awase matane. Matan. Lah dilepono neh. Tak pikir aja. Kowe ku sida ngutangi ta gak? Aku butuh temen karo Demo. Jelas bayaran wingi iki. Punjul iki jan kok 100 punjul. Awakmu ku nek tak kei dhuwit, Heeh. dhuwit suwek apa sih mbok balekne? Oh iya. Lah ngene iki suwek-suwek nek kertas kan gak masalah. Gak masalah. Lawak bayarannya akeh. Tampanana. Kira-kira. Ro ta awakmu ro. Iya jelas. Ro bayar aku. Piye omongan piye? Balenono. Ro. Lawak biasa bayarannya akeh. Lek, Biasane ngira Biasane. biasa. Agar gak duwe potongan. Ya. Dumen wong loro. Iya. Temen ageng. Matur suwun lho. Iya dicekli wong loro. Iki Janji, wis aku ora ngutangi tak kei tok. temen Nggih. bokeki lho ya iki. Suwun. Ketoke mek sakmene. Heeh. Iki mbok ge mangan 2 wulan wong loro gak entek, Dik. Lu akeh. Akeh iki. Mbok ge nukokne kalunge bojomu paling gak bojomu 50 gram, awakmu 50 gram. Oh iya. Wah akeh mau iki mau. Akeh. Wis matur suwun. Matur suwun lho. Heeh. Lah nek gak percaya njajal sesuk ngenyang ngebis sing anyar. Heeh. Iki engko nek kurang ngebelo aku. Jangkrik piro Akeh iki? iki berarti. Ya. Nggih suwun suwun. Nek ngono tak ya. Nggih. Iki jambut tagih lho ya meneh. Temen iki ngakeh itu lho ya. Ikhlas, Ikhlas, tak kei ikhlas. tok. Iya iya. Ojo geger ya. Ora. Biasane wong geger iki perkara duit. Iya, Ora iya. ora iki wis biasa. Ora takmu Mm-mm. sampai pembunuhan terjadi mergo teko duit. Duit. Toko duit. Ojo geger. Ora ora. Aku iki. Wong Aku loro. ae. Wong loro mau. Wis aku ae ta buka. Iya suwun suwun. Buka dhisik nek aku durung ngalih. Oh iya iya iya. Iya isinan aja wong iki isinan. Yo gak kena. Kowe kok mbok buka nek aku sik ndek kene kowe kaget geblak sampai mati sapa sing kelangan kanca. Oh iya iya Aku, coba. Dik. Iya iya iya. Sapa sing gawane puskesmas aku? Iya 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 Wong iya. langgeng gak isoan. Wis hati-hati nek mulai hati-hati. Oh iya iya iya. Gum roto. Urung tak buka lho. Ora. Iya iya iya. Ya iya se. Ya. Yo sip. Iya. Kau ngale-ngale. Lagi silang tak dom lho. Iya. Wis Gak hati-hati. geger aku. Ayo. Yo. Ayo. Yo siap. Kan ngale-ngale. Ora gak. ora aman. Wong iku sotokan teko buri. Tundakan ya akeh men ya. Bukan Dik. Gelani kok. Iki kenek nggone apa? Ya iya se. Tuku bis sing anyar iso. Hah? Gak wis gedhe iki duwe. Apik iku wis jelas akeh. Kale padu. Ora. Didum rata. Iki nek delok cilike iki kaya cek ngono lho, cek. Ya. Ora masalah.
Kok gambar Cut Meutia. Cut Meutia lek yo 1000. Lah iki tuku bis anyar, bis cilik. Gak keliru lagi. Tau wae gak kene kandhane. Omongane tau ukur Temen. wis gawa, rasa ditun gawon. Ora cocok ambek omonge. Lah iku tuku obat watoke kurang kok. Oh, wow. Oh. Boyo. Sowak gelelek. Ora wedok sing sopan. Sing nang ngale. Sing tuwek dhisik, masih. Wong masih kate berpacu kok ya. Berpacu aku mujaran. Piye, Mas? Wis kepikiran jeding tok ngene. Kate nang jeding waduh. Sing sopan karo arek wedok. Tak takonane. Selamat malam, Mbak. Sapa sampean? Aku. Sapa? Ndemo, Mbak. Sampean sapa? Aku ndemo. Oh, deh. Sampean arep niat jahat ya ambek aku. Aja mentang-mentang aku ning kene ijen. Gak lapo-lapo. Aku gak nggawa apa-apa, aku ditinggal rombonganku. Gak Arep apa sing kok jogok teko aku? aku dia. Sampean ape maling ta? Lho kok maling? Gak arep kenalan aku. Mau aku wong kok welek medeni ngene ya apa sih? Jan temen welek lho. Sing takonan itu. Wajahe lho kayak garangan iki lho. Rungokno. Omongane gak enak Wedi aku wong kok ndang wireng kaya Sugeng ngono. dalu, Mbak. Sugeng dalu, Mas. Paring asma sinten? Kula Vira, Mas. alus kaya ngene kok. Jenengan sinten, Mas? Kula Anjar. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula niki wau mantun dugi tanggapan, Mas. Nggih. Lah kok ditinggal rombonganku mulih. Waduh, lho Aku tekan Surabaya. Loh, alus. Aku kan ya bingung ngene iki rombonganku Malih. gak ono. kurang ajar. Katanya Apa maneh? Wong elek lho kok ya jek pede men nggodha. elek kaitane. Mau aku wedi kok caplok, engko drijiku ilang. Mosok tunggalane bajul. Wedi aku ndang wong kaya Sing- ngono. Aku iku ono sing bajul bahasa panjak. Kenapa nyerangap kabeh? Akita, sampe nang kantinan. Aku gak Arek ketakon ono, Wedi. tak takoni kok wedi itu. sapa sih iku Mas? Wedi aku tenan. Wis alus lho. Sing sopan karo piantun putri sing sopan. Wis sing nang arek. Aku iku wis gak nyokot barang. Niki pun jinak. Ngoten Nggih lho. to Mas, kula Nggih. wedi. Lah wajahe lho koyo ngono Mas, koyo garangan ngono iki lho. Lho Wis niki ajene wireng. turunane luwak. Niki. Turunane ndi? Luwak. Luwak. Apa emang? Kancane diluwak-luwakno. Aku sapi kok ya. Wis api wonge. Samane mengkate nanti. Kula niki wau ndugi tanggapan Mas, lah kok ditinggal kali rombongan kula. Aku ya wedi ki mau gak ono wong wis jam yamene. Aku wedi Saiki bingung nek iki. sampean yamene, jam yamene mulih ku ya bahaya, Mbak ya. Iki diterno Mas Demo ya apa? Sapa? Iku koncone sampean. Iki koncoku. Koncone sampean. Tibake koncone sampean. Aku wedi lho Mas mau Mas, tak kira maling. Mas, sampean rencangi Mas niku nggih? Aku. Iya. Iku apa? Sepurane lho Mas, aku mau tak kira sampean iki arep maling ning aku. Wow, aku wong mampu kok. Iya, lah tak cedeki aku mau paling ngantuk merem ya. Merem. Bareng tak cedeki lah kok ganteng kayak ngene. Ya Allah, iya. Lajan awimut lah delaan. Saya delak sih. Apa? Tibake tanganku sing gak enak mbune. Lho ket mana tanganmu? Ya apa sih Mas ya teko cedek lah. Lucu delan pipine. Aduh, kayak bakpo. Iya. Iki ya pipine bakpo. Iya ya Mas ya Allah. Delan iki lho wetenge aduh. Kakean arak Tuban. Delan tak kayak ngene iki lho sih, tak cuwile sih. Atos Balik. wareken kaya. Dibales apa ora? Balesen arep ambek arek wedok Jawa Wedi. Iya wetenge beda. Ah, wetenge iya iki. Ya rampingan aku lek ngono. Ah, padha.
Sampe suwe-suwe kok gemesno sih Mas. Delok entah wajah nang kaya ngene, wimut kaya ngene lho, delokan. Ya, Balesen. aku. Ya Allah, temen kok. Mak sampean kuwi wis duwe bojo apa durung sih Mas? Aku. Ah, Bojoku tak racun. Lho, ya aja to Mas, ya Allah delok. budong. Jan ta. Budong. Lah bojoku ngene. Tak lasno gak dadi. Kok ngomong budong. Duduk aku, Pak. Oh, dudu Mas. Aku single. Oh, sampean single. Single. Tenan to. Eh. Mangkan kok yo emane to, cah bagus kaya ngene. Kok jek single to, Mas? Gelem ta ngabek aku bojo, Mas? Aku yo wingi lagi dipegat bojoku, Mas. Mah, balesen. Diapakno kowe? Apa? Kok meneng? Mau biasanya balas aku ngene melok ngene. Aja wedi Jewe tak jewe. On off radio dionteri. Bales. Lah ki emang dijiwit kok bales. Kene tak bales gak Lah apa-apa. iya. Kene. Weteng kok bales. Gak masalah. Lah iki emang diapakno? Iki le. Volume diuntir. Lah aku lek tak untir temen. Modun panggung dicekel Pak Kapolsek aku. Kapolsek. Ya Pak Kapolsek. Ya apa Mas? Apa? Arep bales. Eh? Arep bales. Bales ora? Benek wani balesen. Rene. Seksine kon. Yo balesen. Tak bales. Aja wedi. Gak wedi yo. Marang krik. Malah kene. Marang krik. Sikile gagah. Marang krik. Pelaku. Ketek. Apa? Wadah, Lah boleh gak sida ganteng kaya ngono? Aja dibales. Lah apa? Aku ndredeg dengkul kowe. Piye Mas? Sama niku lapo bengi-bengi rene kok ya mlaku ijen macak kaya ngene. Kula niki wau Mas wangsul ndugi tanggapan teko kampung sebelah. Wau iku tak tinggal pipis diluk loh. Aku wis ngomong rombonganku sik enteni. Paling aku dikira turun ning gone mobil. Lah iku mau akhirnya aku ditinggal ambek rombonganku. Awakmu ya pipis. Iya Mas, pipis. Duh. Sing ngoyo mburine pikep mang loro. Situ. Mosok iki ya sing mburi pikep barang sing dodok mlaku ngene. Yo ora. Lah iya Mas aku. Terus ditinggal rombongan. Terus ditinggal rombongan Mas. Ini Lek tak napa? golekno penginapan Nggih, sing aman. nggih ten pundi Mas? Ojo nang ngene penginapan umum. Nang omahku wae. Ten griyane jenengan. Heeh. Nggih. Jenengku Langgeng. Langgeng. Oh niki Mas Langgeng. Jenengan mau sinten? Mas Anjar. Anjar, nggih. Aku apa? Mas Langgeng. Heeh. Langgeng. Carane ngene. Nang tak dudu omahku ku yo. Ya. Mudun. Heeh. Ono pertelon nganan. Duk. Duk. Belok ngiri omah nomor 3 sebelah tengen. Nah, omae langgeng. Oma nomor terus Omahe Langgeng. belakang. Tapi yang ngono tak kei syarat. Nggih, napa? Lek mulai rono ngaku calon bojone Langgeng. Oh iya. Kono ana wong wedok situ pembantu juahat. Pembantu jahat iku. Pembantune Mas Langgeng iku mau. Juahat. Oh iya. Lek sampean muni dadi calon bojone Langgeng, Heeh. mesti wedi. Otomatis wedi ya Wis wong ngerti njaluk aku mangan, calon. njaluk ngombe, njaluk turu. Los. Wis jelas Oh, nggih, Mas. difasilitasi. Nggih. Niku aman kan Mas? Aman. Aku wedi soalé. Mudun, Nggih. pertolon duk nganan, Nganan. marang ngiri, omah Nggih. nomor 3. Nggih. Ya. Sampun mriku nggih Mas. Ya. Nggih. Mas. Matur sembah nuwun. Omahe Langgeng. Heeh. Griyane Mas Langgeng ngoten nggih. oke. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas Oke, Anjar. Nggih. Wongko tak gak. Konto langgeng. Lah kene dibujuke kate dibantu diutangi. Duit 1000. Duit 1000 jadal kate ngutangi kene. Yo, kok iki kok jelas rame nang omae Wis langgeng. bicara cek rame. Oh, sepol. Sopor. Iki lho opo? Karek karnaval kok lewat kene lho.
apa-apane ambek anakku lho. Sapa? Dudu wong buta iki. Serapat kok ngerti nek aku iku sinden profesional. Oh, Ngantek ana apa-apane ambek anakku lho. Itu jangkrik kaget aku. gelungane kaya pucuke ndase trek. Gelungan ana genderane. Wong daerah kene kok ngerti nek aku ku sinden. Dhek gak ngerti. Apa? Lek sing abang partai, Hah? sing kuning kan gendera kematian. Lawake waras es bengi kegane sing poker. Serapate sejajal sih. Gentenan, Lah iya, gentenan. kok ngerti lah. Sinden profesional. Ngantek ana apa-apane ambek anakku lho. Lho. Aduh. Warane ana kodhoke. Kok iso-isone lho. Apa? Anakku, Hop hop hop. anakku. Ngantek nek ana apa-apane karo anakku. Ayo bareng-bareng. Lho. Lho. Kowe lapo muring-muring lho lapo? Jelas arek loro iki. Iki Gamanmu lho. bahaya iki. Wasno. Gamanmu lho. Iki lho. Lo. Dukno sik, dukno sik. Tak jokono setrum tak setrum cocote. Aja mah. Ngawur kowe. Lah kono nggo gaman e. Aja. Kok becike ra. Griming-griming. Kok becik. Ngantek konangan anakku ana apa-apane. Halo. Jelas coro-coro iki. Lho lapo? Anakmu sapa? Hah. Kowe kene ora karo anake. Jelas anakku mbok gondol. Rusak. Halo. Anake Wis 6 bulan anakku kok gak gelem oleh. Jelas katut bajul-bajul. Nah, apa anakku? lho. Jelas. Ngomong kok Lho. lalu. Sik ta, Mbak, jenengan niku sinten? Lho. Gak usah. Gak usah. Mangkel Kae lho. sing lho iku. Jenenge anak iku Ngeten lho. Ngeten. gandolane wong tuwa. Sik ta, sik ta, sik. Lah nek ana apa-apa nambah anakku. Mor lapo sik. Sik ta jenengan niku lho sinten? Ngeten lho, Om. Om matamu. Wedok lho pakaiane kok Om. Jelas nyambek. Kelan depane aretku jelas mencolot nang wetengmu ben brodol. Jelas awakmu iku pelakornya. Gak usah, gak usah. Sing lho iki kae. Lah gregeten ae gak jelas kok mimbeng kok ngarani anake tak apa-apano. Jelas anakku bapak-bapak iki jelas. Karo aku, Be. Ngelok potongane coro-coro iki. Masya Allah. Halo. Oh, mbone ngono. Aku mulai ayo. Gak usah, aja. Aku tak njaluk sama Pak Budi gak melok rombongan iki wis. Aja. Aku rada koyo darah Sik tinggi ta, Mbak, hukuman. jenengan niku sinten, perlune napa? Yen awakmu gak ngerti sapa iku aku. Sinten jenengan? Halo. Iki lho tanggal iki kok bulet ae. Lah iya, Jelas gak roh awakmu. sinten jenengan? Sinden profesional tersombor teluk dindi. Tersohor. Sombor koyo jaran. Tersohor. Sohor. Tersohor teko dindi. Hmm. Nyengite wong sak donya Sinten sampean? ya iki. Hah? Nyi Tembi. Lho. Iki lek tuh
Iki lek kadek muni lho pisan kan. Kadek ngagetno aku tak setrum dasi. Jar aja dindek, jar aja. Bah, pegelinu bandak. Yang ngene iki jenenge wong seni ku bener nek kendang apa-apa mesti yo obah. Lho pisan gas. Jejeg rompal. Sampeyan iku lho sapa? Tembi sinden profesional goleki anakku. Yang ngene iki goleki anakku. Anake sampean sapa jenenge? Areke dukur. Oh, roh. Dukur. Areke rada cengking. Kan ndase? iya. Ya ono sing mau mestine. Lah wong mbokne kaya ngene kok mesti yakin. Nyen anakku ayu lho. Mbokne ayu kok. Apa maneh anakku? Lho. Sik ta. Gak mulo anake sing liwat iki mana? Oh, arek mentek mau. Jelas awakmu. Oh, sik ta. Aduh. Anakku. Aduh. Pelakunya. Jelas digarap digaduh. Wong wari wi. Apa? Gak mentolo. Mbok jambar rambutnya barang metu asline. Raine kayak bolos bingung. Ayo lho maneh ngono. Sampeyan iki golek anake sampean ta. Anakku. 6 wulan gak gelem mulih. Jelas mbok gaduh. Jelas mbok garap. Sik ta. Nek iki mau ancene enek, arek wedok liwat kene enek. Lho. Guru ngero. Aku kaget temen ya aku ya. Guru ngero permasalahannya apa wis bengok-bengok. Jelas mbok garap. Ora, enek arek wedok rene. Ana arek wedok klambine biru. Aduh. Anakku mau ngomong kayak apa? Rambutnya dawa, mentek. Aduh. Jelas mbok garap. Aku mulai. Aja. Darah tinggi ku kumat ya. Wis iki wis jelas. Ngene, Pik. Omong ngono. Timbangku darah tinggi ku kumat. Mau aja ana anak wedok. Rambutnya dawa. Nah iki. Jare ditinggal rombongan. Lah ya iku anak. Iku deler sik timbang mataku keculek kok. Anakku jelas. Omong ngono. Iki anakmu saiki mlaku nang Karo ngono sik ta. Anakku. Anakmu mlaku nang omahe langgeng. Omahe kewenceng ana pertelon belok nganan duk, belok ngiri omah nomor 3. Ama sapa jenenge? Langgeng. Wis digawa nang langgeng. Wis jelas nginep-nginep di kono. Sapa jenenge, Pak? Langgeng. Sapa? Langgeng. Geng. Ditenono kon geng. Ho! Tuh, Apa? ayo delok omahe langgeng. Iki jelas rame. Jelas rame. Sampeyan tak kandhani. Sakingane aku ki wong sabar. Nek langgeng ngono wonge gagah, gedhe dhuwur, tapi sampeyan percaya. Langgeng niku nglentuk mawon.
Cara ibarate barang. Batu niku lho, mboten enten setrome. Saking kula niki jenenge wong wedok, mboten kula bongkar rahasiane. Nggih saestu. Nek sore polahe gak karo-karuan. Bareng tengah wengi. Ngoten niku lho, lek mboten kula isik ora ngarep tangi. Niku umpamane sampean ngoten lak nggih. Mpun muring-muring sih. Sakingane kula niki murni. Musuh langgeng. Nek tak jar-jarno wong kaya ngene. Kakan polah. Ora kok ngowang. Duor. Kok mesti kulino. Kok koyok-koyok wis biasa angger wong lanang metu wong wedok kok mesti nyocot. Angger wong lanang metu wong wedok kok mesti ngomel. Sakjane awakmu kuwi wong wedok apa mak lampir? Abape. Lah kok kon iso ngelokno aku mak lampir? Lah masa mbok elengo. Sik to. Kok nek ngenekno aku polahmu gak karo-karoan. Lah masa muni isine terong mencolot kabeh. Lapo? Lapo? Lho, lapo? Kok lapo? Aku takok, wong lanang kaya awakmu kakean pola, kon iku wis mambu lemah. Lapo? Kon katek giwangan barang. Ya nek arek enem pantes. Gak ngerti kemajuan iki. Kemajuan? Le. Ngene iki mbok Dek, nek enek dangdut nang lapangan, nek bojomu gak gawe ngene iki mbok gak iso enak, Dek, gak iso enteng, Dek, gak iso enteng. Ngeten iki yok napa sih? Yok napa? Lek jenenge langgeng ngaten iki masih wong wedok muring-muring mboten karo-karan mboten ngarah. Kula niki direken. Maksudmu? Ya iya, ngene iki biyen saumpamane aku manut karo Kanjeng Rama. Seketop. Apa? Awakmu kok kadek muni Kanjeng Rama. Heeh. Kanjeng Rama ni ketoprak ta? Rama obong ta? Lali ta? Oh, Lali ta? Oh ngatasi anake bakul cireng kok mlete to, Nduk. Ngomongno ketoprak, katik ngelokno ketoprak, lali nek mbok jak gedhong nduk Cempaka Reja, nduk Ngrembes, nduk Palang. Sopo katik ngomongno ketoprak? Dek leran kene barang. Ya, Terus lali. maksudmu? Katik ngelokno ketoprak? Walah unyil. Niki unyil. Wis buka rahasia aku lho diamput ya kowe ya. Lah iya, niki unyil, mboten. Iso kowe mbiyen, tapi saiki ora unyil. Ora unyil mosok ngono gedene kok. Usra. Lah ya bener wis. Potonganmu kowe aja. Potonganmu kono aja atik wani-wani karo wedok. Aku kurang ya apa? Kono aja sombong-sombong. Masih ya apa? Tetep menang wong wedok. Kon ngerti sak lumahe bumi sak kurepe langit. Iya. Iku ngono sing soge wong wedok, sembarang kitheke wong wedok. Mangkane ngalao. Beres. Kok ilek enek seminggu resik wis. Kok sepet iki ngopo? Lah apa? Kok sepet? Aja rame-rame pilek seminggu iki kok. Kowe iki kok gelani suaramu. Apa? Kowe kowe ngomong sak apa? Sak lumahe bumi Iya. sak kurepe langit. Lah mosok aku sak kecap, kowe rong kecap. Aku rong kecap, kowe 10 kecap. Aku 3 kecap, kowe 50 kecap. Kowe aku gak iso kecap-kecap blas. Lah kok gelani tenan. Pengen gak pedhot nggawa ngono anduk. Jelas. Kok nek ngajak perang tak ladeni cung. Lho. Sajakane. Iki wong ngajak geger. Lah kuwi wong wedok kok Bathara Kala kuwi ngene iki. Aku ki bojomu, elek-elek aku ki wong lanang, Dik. Lah kok mbok waneni. Dadi wong lanang, ya ngono ya mene tau ngenakno wong wedok ta? Tau ngenakno wong wedok? Lho. Nek balenono maneh, Dik. Dadi bojomu wis pirang taun? Wis 10 taun. Durung tau kon ngenakno wong wedok langgeng. Lho, gak krasa. Lagi ndek ingi kok wis lali. Kapan? Aku gak tau ngenakne kowe. Ya blas. Kowe ndek ingi jam 1 bengi.
terus mripatmu ngicer-ngicer ngene, apa aku gak ngenakne kowe? Gambut kowe ya. Tak rewangi polah kaya ngono kok jare aku gak ngenakne kowe. Heh, dudu iku sing Apa? tak maksudku dudu iku. Ya apa ya? Geger ya Apa? geger Lah ya geger ya geger. Sajakane tahu ta aku. Heh. Kowe ngomong-ngomong nek kowe jare wong wedok menang sembarange. Ya menang. Apa? Kemenangane wong wedok apa, Dik? Kon ngerti sembarang iki. Apa? Nduk jerone bumi iki teke wong wedok kon ngerti. Apa? Kota-kota besar apa meneh Jawa Barat. Hmm. Ibu kota Jakarta. Terus ibu kota Jakarta. Ono ta bapak kota Jakarta? Gak ono, Cung. Menang kan? Ora iso tapi masih wong lanang yo gak kalah. Apa? Jajal duduk naku. Surabaya Hah? wong wedok ora ngarah duwe, sing duwe mek wong lanang tok. Lo. Apa? Apa? Aku pengen roh. Pasar Manukan teke sapa kuwi? Gak teke wong lanang, Dik. Ayo pasar Manukan wong wedok duwe tah manuk. Wes aku gak ngereken awakmu. Alah apa? Heh, wis gak ngereken. Wis gak ngereken karo awakmu. Kon ngerti. Ojo sombong-sombong. Gak. Kon ngerti. Apa? Minyak tanah. Minyak tanah. Pengeboran kuwi teke sapa? Iku ngono teke wong wedok. Kok iso wong wedok? Kon ngerti? Nduk. Embok gede. Emang gede. Eneng tulisane Pertamina. Iku wong wedok. Mina. Ora ngarah dijenengno Pertamijo. Ngerti? Pertamina, Mina ki wong wedok. Iya. Ora enek Pertamijo. Ya ora ana. Mergo mijo wong lanang. Ijo. Alah, Dik. Trimo Pertamina teke wong wedok. Hah? Iya, tapi ya ngono wong lanang ya gak gelem kalah. Lah apa? Alah ngetokne gas bumi to. Heeh. Bumi kuwi gak dibor karo wong lanang. Wong wedok ya gak iso ngetokne lenga, Dik. Dibor dhisik isone metu karo wong Alah lanang. lah sombongmu. Ya ora kok Sombong geng langgeng. Alah ya ora kok Sombong. Ya. Nek wong wedok kuwi duwe pabrik Apa? tanpa kate izin. Sejen nek pabrik ngono ku izin kabeh. Tapi nek aku duwe pabrik gak ngarah izin. Pabrik apa? Pabrik susu. Pabrik apa? Pabrik susu. Kate izin. Pabrik UU. Ya, Pabrik UU. susu. Gak enek ese, Dik. Dadine ya UU. Kok gak enek es iso apa Nek sih? enek ese iki susu. Nek Lah ya. Nek gak enek ese ya UU goblok. Oh, belarah. Saiki wis aku wis gak seneng. Alah, wis Aku wis padha ae. ketika wis gak seneng. Nek saiki ayo pegatan, Geng. Aku wis gak kuat urip ambek awakmu. Pegatan. Gono gini, Dik. Oke, nek kon ngajak Iya, Mas. atur gono gini. Terus Mosok iki. sajakane. Tinggal. Ya, Mas Langgeng. Ya Allah Mas, aku kuangen Mas, ket mau ngenteni ya Allah. Aku mau kusel Mas, mari mulai tanggapan sampean tak padosi niki wau Mas. Neng ndi aku ket mau goleki bingung kesasar. Lali mau ning ngarep portale tutup. Mas Langgeng. Kok dhisik to? Sopo iki Mas? Yamput. Tak sok. Sopo iki Mas? Mas Langgeng. Apa, Dik? Apa, Sampean Dik? lo terus badhe ngrabi aku kapan? Sing rabi ki sapa? Iya bapak ibu wis nakoki aku. Langgeng. Mas. Iki mang lo ceritane piye? Ding tak to, tak to. Le, amit-amit sebab iki gak. Iki rumangsa masalah. Eling bukan iki gak katokan iki. Kok sing mbok unjone mbok depne ning aku iki lho. Iku sapa iku Mas Langgeng? Apa? Iki sapa? Duar. Sampe napa to, Mbok? Wong wedok Kok kaya nangis Banas kayak Pati. ngono? Kosek, Dik. Dalam Mas. Awakmu goleki aku. Nggih Mas. Terus seneng karo aku. Heeh, soalnya aku kan eling sampean wingi janji arep ngrabi aku, Mas. Bapak mau takok, "Nduk, endi calonmu?" ngono. Ya wis aku marani rene, Mas. Mulai tanggapan iki mau langsung. Aku mambengi ki lho ngipi apa anu iki. Gak rumangsa ngipi apa-apa kok ya enek modele Wes, seger-segeran. Wes ah. Wes.
Wis. Sepurane Dik. Aja kene sepurane tenan. Tinimbang kok tambah tak. Ayo. Masalah kok sik. Debok bosok li-ali kok gali asem lor kulon kono dalanmu. Amit-amit jabang bayi iki enek lambang opo omah kok klebon dares ngene iki. Sing ndi jenenge langgeng? Langgeng. Iki saya tak kandhani iki langgeng. Kate mbok mbok bacok. Bacon. Ayo bacon. Bacon gasmu. Ayo bacon. Hah? Iki lho sapa kok enek masak Gusti? Kok iya wis tuwek mambu lemah. Terus Anakku jek prawan mbok garap kate mbok robi. Alah, sampean tak kandhani. Anak sampean saya. apa? Anak sampean ku wis gak enek pinggirane blas. Masukmu piye? Pira? Iki ya. Ampun tenan aku. Oke gedhen aku. Ayo. Apa kowe? Amit-amit jabang bayi. Lele rinio. Gusti Allah pangeran lho. Lho kok enek wong wedok nyunggiar banget iki lho. Oh, nek ngono tandane rambut ki nek mateng ngene iki. Iya apa iku? Ayo isane kon Gen. Apa? Iki anakku. Terus? Ayo bacok. Bacok dasmu no. Ya ampun dibacok kaya ngene iki lho. Lho, dibacok jok ki masa dibacok saiki matine 6 wulan kas. Lan to, iki lho bendo Gusti pengen nyagoan. Bacok. Wah, kamu wis duwe sapa pembantu kok kene? Iya Pembantu ya apa sih? Heh? Ya aku ki bojone langgeng. Duwe bojo anak-anak. Kusik. Ya ampun toh. Lah apa toh Mbak? Kok sampe ning kene iki Mbak? Kok isane Gen? Apa? Ya. Kamu kan bapaknya. Aku mau mari dipojokno, Bu. Halah tak kandhani anakmu mari diintir. Kaya isane kan Gen. Apa? Kaya isane anakku jek prawan. Oh, rupamu ayu bakno kowe cucuk ditumbaki kowe iki. Kualik. Apa? Tumbak cucukan. Moh enak walik. Oh kualik. Lah biasanya aku mbok walikno. Heh? Heh? Lho, ngono kok mbok ngomong ning wong lho. Ya ampun tenan iki. Kok isane Gen? Kurang ajarmu. Gen. Bacok. Kurang ajarmu. Iki malah Bacok. iki Bacok. dinane apa Bacok. Bacok. Lu tak beleh dhewe lho kowe kok. Apa cah kok iso mangkel diurus dhisik. Kabeh kan Aku jek prawan mbok apa-apa. nek iki anakmu, apa ya kowe iso meteng. Wotonganmu Bacok. Mas Langgeng. Mas Langgeng ya apa Mas Langgeng tanggung jawab Mas Langgeng. Iki tanggung jawab Mas Langgeng. Aja cidek. Loh iki calonku lho Mbak. Sampe lak pembantune sih. Pembantu. Wong dikandani. Iya, wong iki calonku lho Mbak. Apa iki? Langgeng nyanyi nang gandul pisan oleh situ. Oleh apa? Iki ta. Ngawur. Jane ya kudu pengen Iki tapi ora wani. maksudnya apa? Cak Demo. Apa kowe kok ngisi apa to? Sik. Apa semayanan ta? Hah? Semayanan ta? Nah, aku lek ngene-ngene urusane Langgeng tok gak tau aku. Wong Langgeng janjian ambek Pak Suyono dhewe kok. Oh ya wis. Ya, rungokno rek. Iki sajane ngono aku rada gumun. Iki enak apa sih omah kok kaya ngene rame niki? Asline iki pokal gaweku. Lah kok sapa kal gawemu? Loro atiku. Lah masalahe Jare ngutangi kok ngekeki dhuwit barang tak buka ditumung 2.000. Nek gak digawe ngono wis gak kapok iku. dhuwit 1 juta iki nek gak enek 1000 gak jangkep lho ya. Lah 1000 iki jajan opo? Lho, masalah kowe kaya wis seneng to wong, praene wong gak tau jajan. Ro dhuwit 1000 ya wis seneng to atimu, Yo aku saking mangkele aku arek iki liwat, foto tumpangan istirahat Terus ketinggalan rombongan. maksudmu? Yo tak warai nang omahe Langgeng. Ana wong wedok niku kono iku pembantune Langgeng ngono. Oh, dadi iki pokal gawene sampean. Pokal gaweku. Aduh, sepurane sing
Aduh. Iki koyo Sing nyelip bendung. Aja mah. Tak bacoke karo. kok dibaca to mo. Ero nek ngene iki tulung mo, anjar barang golek nonggon sing peteng, Cung. Oh. Wis sadar aku. Ono mburi halte iku lho, ono kacang-kacang tok. Wis sadar. Ya ya wis. Aku sadar rek, sadar. Makanya Nenek dulu. kesalahan aku ya sing gedhe pangapurane. Ya. Urung kaya ana apa-apa ya kanca. Tetep kanca balike. Sakjane kaya ngono kae sakjane lho, ora kok watak utawa pribadiku sing sak temene ngono ora. Terus? Sakjane aku ki njajal-njajal awakmu. Lah kok iso? Awakmu termasuk generasi muda. Hah? Nek tak kei dhuwit 2.000 kan padha karo ngenyek. Lah nek wis kaya tak nyek, iki usahane meruntike atimu kaya apa? Ngono lho. Sakjane ngono aku malah menambahi dorongan semangat biar kamu itu mau bekerja ngono lho rek. Maksud Halo. Neh. Lalu. Lalu. Ya wis nek ngono meneh ayo kerja mah. Ayo golek kerja bareng ae. Ngono ae. Ngono ta? Ya. Ya aku sepurane. Ngono ya padha ya. Jaluk sepuro ya. Jar. Iki Iya. kanggo sangu nontok ludruk. Ya. Ayo kirim-kirim gending dumateng para penonton ora ketang sak lagu paribasane. Kirime gendeng kok ae, Cak. Oh ngono ta? Iya, iya. Oh ya mesti Yang penting ngono dhewe. meneng ae weh. Sing penting dhewe ayo melekan ning Leran Wetan. Wetan. Heeh. Mergo ono ludruk. Ono ludruk teko Lah Jombang. iki tak tujokne dulurku Heeh. utawa mbok-mbok aku. Heeh, ya Ya apa? pertama nggone Bu Suntari, Oh iya. adikku Darsiman sak anak bojone. Heeh. Ya. Pak Dul bakul mentok. Oh iya. Niki kiriman saking kula Cak Langgeng alias Cak Unyil. Monggo-monggo Pak Bu mirsani ngantos titi purnani pagelaran ludruk waras. Waras bengi iki lakone rame. Apa Cak? Ono permintaan panitia iki enek pahlawan Sawunggaling. Rame iki kok. Rame. Sampai isu ae didelok melekan nang Leran Wetan. Lah niku ayo nonton ludruk Waras. Waras.